Biyen aku rak wis kandha marang sira duh wong manis elinga jroning bebrayan kebak panggoda yakti Bebemut masjid kagem pinanganten kekalih jenenge wong bebrayan kuwi kebak panggoda sing penak mung pas manten anyar. Iya, sing manten anyar penak. Rubeda kang srimpeti dohni masih rawong ayu mbok aja salin sloka lan maneh citra ing janji jebul gandeng marang priya liya biyen aku lak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wansi pangwong tanpa apa peteng adat kang rinoso apa pancene wis beda dek biyen apa saiki apa sliramu salin sloga dek biyen tresno saiki tasya wong ayu mbok aja bingung tumlawong setemah kadharung kaya wong kelangan petung delok-delok wakasane urung tak suwun marang sliramu aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satuhu tetep tulus rekani jiwaku Laras Indonesia Restu Audio terus terima kasih derek gembel kamartikan menikah Pak Sip serengan Restu Audio biyen aku rak wis kandha
tanpa obor peteng dedet kang rinoso apa pancene wis beda dek biyen apa saiki ne apa sliramu salin swaga dek biyen tresno saiki tak sia wong ayu mbok aja bingung tumlawung satemah katerung kaya wong kelangan petung delok-delok wekasane urung tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satuhu tetap tulus gregane jiwaku. Samono Mas Basis. Ora, kita uwet-uwet iki suaraku iki. Monggo. Nggih, wangsul dhumateng Kang Mas MC. Matur sembah nuwun.